Sapa? Semoga jarum jarum. Ayo kita bergoyang bareng yuk. Operator Ayo sama apa maju-maju yuk? di belakang. Sini. La, la, Ayo la, jarum-jarum. la, la, la. Ayo serikandi nenek yang cantik. Ayo. Ika. Jarum jarum wong manis sembarang jarum. Sembarang Joget-joget jarum jarum. jarum. Jarum jarum
suwun cah ayu. Nah, kaya kuwit limbuk tek nanggone pada batiran.